Kowe aja ndelik le cah bagus. Kowe aja mengejokke gerangamu. Widura mlaku ora jejeg. Kowe kon dadi senopati kowe woh apa? Kowe jilih to. Wedi yen to kowe nandingi kridaku. Amuk Suramarata Jaya Marata. Ayo cari kukumu Pancanaka kuwi landhepe pitung penyukur. Endi buktine? Cerewet. Nek guru ngene ora apa-apa. Tamakno kukumu loro pisan. Kuku banyu yuk pamerke. Nur, dekku ki Nur, cekelen dekku ki Nur. Petruk iki matane. Lho dekku. Sabat-sabatoy bedes elek sengguni. Wah, jare wong Digdaya. Jare ulet kulitmu. Endi buktine? Kepruk goto ilang nyawamu. Minjat nyawamu. Sapa sing ngomong? Iki dudu wayahe metu wong edan minggat takon cerewet.
gadane ndaramu wae. Ora tak gawe rasa kamu gaman apa? Dangkel kayu mauni lho. Kok mbok pamer katrigis. Ya, pilih ana. Pilih ana. Aduh. Aduh. Wong edan sing ora-ora kok dituthuk. Ngantek mules. Yo, pitenana wae. Apa Peter kok guyang-guyu? Wong genap bendaramu wae mundur, kering seman, kisinan kok malah kowe guyang-guyu. Bendaramu kuwi irangan. Kula mboten guyu Ndara Werkudara. Lah kowe guyu sapa? Sengkuni. Eneng apa? Dikepruk Ndara Werkudara mboten digawe rasa. Godha kula tamake, kula kepruk meneng mawon. Cengengah-cengenges. Lah malah pamer. Yo, pilih ana. Nyo, milion. Lho kula pilih tenan ngoten. Kula pilih nggon sing empuk-empuk. Keneng ketutuk mak kenyut. Aduh. Mutiara kowe lho. Wong edan. Ndara Werkudara rak kepirangan tenan to. Nggih niku. Kula niki gumun setahun jembleng serendeng. Wah. Dipati Sengkuni kok duweni kadigdayan kowe. Godo rujak polo lho. Sinten mawon ke taman gadane Ndara Werkudara kok ora kemprat nyamane ajeng weruh. Sengkuni niki lho. Jian ulet nyawane tenan. Pret nih kok. Wis meneng wae engko nek ora diakali. Sengkuni kok ora mati-mati. Lah carane ngakali pripun? Wis meneng wae kowe semingkir kene. Kacarita sigra angeningaken cipta Prabu Sri Bathara Kresna nuwun marang purbaning Gusti sinten to ingkang kacipta mung Sang Hyang Bathara Surya dewaning Rahina ya dewaning srengenge Sri Kresna eling-eling panuksemane Sang Hyang Bathara Wisnu kaya wis gedhek antuk pidak jempol apa kang dadi penyuwune Sang Hyang Bathara Wisnu tansah kaiden kala semana Sri Kresna nyuwun dayaning panas kawimbuhan dayaning panas ingkang supados Patih Harya Sengkuni kepanasan datan kiyat risaksana dening mangke kelampahan Sang Hyang Bathara Surya sigra ndawaken sumunaring Sang Hyang Surya ingkang panase anggegirisi kaya ngelak-elak yemen ta iki. Ora udan rong dina nek panase ora ilok-ilok. Kaya kubung-kubung menyang awak ngantek keringetku gobyos. Mongko aku perang karo Werkudara keringetku ora kaya ngene. Lah wong aku iki ora temandang apa-apa. Wah. Ya, enten ana sedhela. Ki cedhak kedung Jamuna, adus luwih dhisik.
Ya mongso ngerti ya tinggal adus. Dengaran panasnya ya ra ilok-ilok. Ya. Gatel men ketumbe ku kok ya akeh to iki. Tak dedekne sik. Petro, kuk. Oh, kok edan. Aja wedi kangelan iki ana pakaryan. Pakaryan apa niku? Kon perang. Ora. Ngakon perang kok dapurmu mongso pecusa kowe. Pripun? Dina iki tak kongkon. Colongan ketune sengkuni ae. Ketu iya. Ketu sing digoni kok iya. Ajege napa ketune sengkune payu pira nek. Anak mekutane ratu ngoten kados kagem panjenengan iku. Gena akeh mase, akeh bariyane. Ketune sengkune gaglak apane nek. Gak. Urane ngajine. Ora kaya ngono kuwi ana gawene. Lah gawene ketune sengkune kowe iki aja maidu lho. Aku iki sapa? Anggepmu aku iki sapa? Lah sapa kuwi? Nek awake dhewe lali lho. Awake dhewe karo kok tekok tanggane. Aku ki sapa? Mbuh. Kowe tak utus, wis to. Iki ora guyon, iki pancen ana gunane. Engko yen wis tekan kene kowe tak blakani. Oh, ngaten. Yo, nek mboten lho. Ya hawane sik sumuke ra ilok-ilok. Panase ngagar kaya dirubung geni. Lah. Wis to aja kakean cerewet. Kaki ndang colongan. Aja nganti konangan lho. Nggih ketune sengkune dienggo iya. Lah kok kaya nyolong wonge adus. Iya, mergo ora betah panase iki mau lho. Mula sing tak butuhake ketune sengkune colongan gawane mrene. Nggih. Ndorowati wong alega. Ketune sengkune dimeliki regane iki ya pira. Oh. Lah. Iki adoh men ngono. Menungsane janji. Oh, kungkup. Lah, wedhus iki karo ngising. Angel men apa dilem apa piye? Ki sapa ki nyalai kethu kuwi ora ngajar. Apa merasa kecemplung kali ya ora to. Monggo tak tumpange watu kene lho. Kanginan ya ora bakal kanginan. Wong kethu kuwi kethu pusa kok median. Sapa sing nyalahi iki mau?
Niki to. Iya sing tak perlokke ya iki. Kaya ngene. Alah gur kaya ngeten, Mbok. Nyilih ngene ki slamet kono akeh ira-iran Sengkuni. Kayak siapa terus? Sengkuni. Arep bagi apa? Mbok gua ya sesak. Mbok ora ngerti. Sing ngerti karo kersane Sinu Ndarawati sapa? Doro. No kakangku apa? Wis kecekel pengapesane Sengkuni. Pengapesane Sengkuni piye? Ngene. Sengkuni kuwi duwe pusaka wujuding kethu ya sing dienggo iki. Ditrapake ana ing sirah. Sengkuni kuwi copote kethu iki mung yen adus karo yen turu. Teng warung nggih dienggo. Menengo. Usule kok ya ora entuk. Kowe ngerti apa ora lara-larae kethu iki? Wah, kethune Sengkuni kuwi saka endi? Ngerti ya? Sengkuni entuk kethu iki kethu wasiat iki paringane ratune Gandharwa Wadon. Ya kuwi ing alas Ruban sebutane. Walah, cedak banyu putih kuwi. Niku hampir-hampirane tuwana. Tak tonyo raimu mengko. Mbok anggap alas Ruban Batang to dudu. Oh, ujukane to. Ora maksane blawanan ora. Kethu iki paringane Dewi Clekutana, entuke iki bareng karo kakangmu Duryudana entuk gajah putih murdaningko. Jaman lakon rabine Kurupati rikala semana Kurupati rak jaluki pundutan karo paman Prabu Salyapati mantene kudu numpak gajah putih. Lah rikala semana bingung. Duryudana bingung, sing ngerti mung Sengkuni dikanthi menyang tengah alas Ruban. Duryudana ketemu karo Dewi Clekutana, kuwi ratune Gandharwa ning wadon. Jenenge Clekutana duwe anak wadon rupane ala, jenenge Dewi Mirah Ginubah, ya Mirah Ginibar. Kuwi rupane elek. Ning Dewi Clekutana kuwi duwe ingon-ingon gajah putih jenenge ya Murdaningko. Dijaluk Duryudana, diwenehake, tak paringake waton. Kowe gelem mengku garwa karo anakku Mirah Ginubah iki. Mongko rupane elek. Lah Duryudana kuwi taren karo Sengkuni pripun paman Sengkuni? Alah pun digelemi mawon. Sing bakur sak rak sampeyan entuk gajah putih. Lah tenan Mirah Ginubah kuwi mau diwengku karo Duryudana. Anak-anak metu Lesmana Mandra Kumara kae. Mudeng. Oh, Lesmana niku anak Gandharwa. Jare anake Gandharwa yo rasa seru-seru. Lah, terus Sengkuni diwenehi kethu. Kethu pusaka iki sabab Sengkuni kuwi duweni pengapesan mapane ana ing sirah. Rikala semana Patih Sengkuni kuwi gulung Lengatara. Sing ora kecakan Lengatara lak mung sirahe. Oh, beda kok sanggite beda iki. Nah, sak banjure nehake Sengkuni kon ngenggo. Mengkono. Ya, reh ning saiki Sengkuni ora nganggo kethu pusaka, ora nganggo kethu wasiat iki. Kepruk godho rujak polo sirahe. Ya coba kepruk sirahe suweken cangkeme. Beseten kulite. Wah, kok mengkono. Ya. Sengkuni kuwi cangkeme elek mergo sangka uteke iki reget. Uteke ora resik, mula ngantek mahanane metu ana cangkeme suarane elek sapa-sapa dipengaruhi keneng. Ngerti kowe? Lo kepruken sirahe, suweken cangkeme, beseten kulite. Ngopo do lingak-lingu? Mboten kok. Terus nek cara mbiyen sanggite rak Sengkuni iki matine rak ning silit. Cangkemmu kuwi. Jaman simbah-simbah kaya ngono kok.
Iki kok kon ngepruk ndase kok nyuwek cangkeme ya. Kok nuwun sewu, kok mboten nenten silit. Saru. Lho, saru. Tek saru wong jenenge ya kuwi ya. Kepiye ora kena. Bangsa sing saru kaya aja diucapake, ora patut. Oh, mboten patut. Ora patut. Upamane kepepete, yen kepepete muni ya cantaka. Cantaka. Ya. Cantaka ki ya silik. Lah sampe ya muni. Yeay! Jaya merata ayo Werkudara Kamang Suralaya tumplaken ora-orane arep mbucikake kowe. Piye Werkudara? Wah, mati Sengguni. Bener ngerti kamu. Kepruk sirahe. Pecah tak suwek cangkeme. Besek kulite mudar Sengguni. Truk. Gleneng anu suwike Sengguni. Lambimu. Alah. Ya, cabang bayi. Duh. Bulane wong kelakuane elek. Matine nggih elek nggih. Ya kaya ngono kuwi. Jan wis. Wah. Banjur kepiye? Iki nadyan to Sengkuni iki wis dadi bangke iki ana gunane. Gunane dienggo apa? Wis to. Petruk, Dun. Don. Kowe tak kongkon kowe matura karo Bendaraki. Nggih. Dipun. Ndara Mustyaki aturana mrene. Ndara Setyaki diaturi mriki. Yo. Kenapa? Perkara kowe butuhku. Kok sajam kok neges-neges. Ndara Setyaki ken mriki. Yo, sakniki. Yo, cek terang. Daraki. Yaki podo. Wong iki ora waras. Anggepmu apa? Jikuk mak celemut. Lanten apa to? Tanpa digameli. Adohe sepira kok kene metu rene lho. Kok nabung tak tundung. Alah rugi. Benjang nek kongkonan anu wong edan kuwi dikongkon. Setyaki, nurutan timbalan kang adamu. Kliwat. Wong nek bingungan ya ngono kuwi. Setyaki, wonten dawu. Iki ana parigawe. Inggih. Tak utus kowe aja lunga-lunga. Tunggunen bangkene Sengkuni. Bangkenipun Sengkuni. Ya, tunggunen.
ki wanci-wanci ana kanggone. Nggih. Wani ora pantun. Aja pati-pati mbok ulungake. Nek sing njaluk dudu aku ya, nggih ngestaken dawuh. Ayo, Rudara mbacike aku. Petruk, Dun. Mrene apa? Wong edan, mrene yo. Kenapa? Ngewangono aku. Ngewangi napa? Ayo dirawani mesti. Wong edan, aku ngewangono. Moko dereng mengke bengi. Ayo bengi mongko ra nek kancane nunggu batange sengkune mongko engko bakal udan grimis-grimis. Mongko petengan. Udan. Cak mung. Kewangono aku. Lah keterangane piye? Nek kira-kira nek keterangane ya karuane. Gong. Lah gong. Suwung. Aku ngerti nek arep dikongkon. Kon nunggu karo wae ngono aku. Wis, aku ngerti dhewe karo kowe. Tak ming sepele lho. Niki dadi gawe. Napa diperintah pripun? Dawuh Koko Prabu Ndwarawati. Kon nunggu bangkene Sengkuni yen ra Koko Prabu Kresna dhewe. Ora dikeparengake pamane yen to butuhake bangkene Sengkuni. Lah, bangkene Sengkuni sapa sing arep gunake? Pakakno ngasu ya ora doyan. Ya truk ya. Ah, lah iya lah. Enggak tidak mulai mawon. Ngopo nunggoni bangkene Sengkuni? Ora dawuh Kanjeng Koko Prabu. Petruk Bagong. Hewa-hewa yang. Nggih, pun kula rincang-rincangi. Pun ampun kuwatir.